Halo, assalamualaikum. Nanti. Arep nanti. Arep nanti. Ini jero ya? Ngopi-ngopi sik ngono ning. Neng. Apa wi? Mah kresek. Anak wong saya ding. Anak wong saya. Oh iya pendik wingi ngomong karo saya. Wingi ngomong besok prei. Oke guys. Selamat pagi. Kan kerung. Lah, letong yang bunyi rai nak. Blekok, blekok. Buat lagi nyantai. Nanti Bobi. Bawa. Wes iki. Wes. Mbok Rebi. Istri anak pertamanya Bowek Rah. Nandangi apa sih? Jaman. Oh, banjir lompat. Nyumbong banyu, mari udian. Ya, beginilah keadaannya rumah Mbok Wek Masira. Tapi mak ditanduri kembang. Minggir-minggir jombat. Nunggu minggir jombat. Wes. Ya. Ya. Tak syuting. Ini sangat tekan. Ora apa-apa. Ya. Malam katanya geruguh-geruguh. Ademen. Ya, kayu apa? Oh, kayu bakar. Bakar pitikmu ya. Kok malam tahun baru, Cai? Piye. Lemari ini kok ditinggal ngono kayak piye sak dompet-dompete. Apa? Lemari. Lemari. Lali. Anu, beras tok ono. Ya. Ya, alhamdulillah. Tiap sebulan sekali dapat bantuan. Nah, siapa di sini? Ini keris loro. Di sini keris. Beginilah kepercayaan orang dulu. Orang di sini kelam ini mbak gue kosong. Gua nak beras ibu wek. Beras jatah kopit 10 kilo sebulan sekali.
Gak. Gak. Gila. Nyapi makan. Sarapan burung? Burung. Burung enak. Bendedek. Mandi. Gini. Jalan barang ya nang gunung, guys. Mami sing buangi, guys. Dadai kresek. Soalnya pernah jatuh waktu ndek jeding. Muri begitu. Dibuatin tempat sendiri. Soalnya lek jeding kaya wong akeh kan lunyu, guys. Ada tongkat lagi. Nanti kita intip. Kamar kosong. Nah ini kosong. Gede, guys. Suwung. Tembus kamar tengah. Tempat itu boy. Lu. Kayak malam Jumat lagi ngirim leluhur ibu daringan berasi. Itu ada tikus ya. Ini tombak, guys. Sarungnya ini tombak. Ditutupi karena gentengnya kalau hujan kadang bocor. Susu kapan nih? Wis ngombe susu belum? Ngombe iki, Bu. Wih, iki mang ya? Mang. Nah. Dintek nen. Ya bali tak ombe iki, Bang. Engko sik. Iki ini kursi tempatnya mak lek tidur. Bener emak punya tempat tidur sendiri, cuma nungguin kalau malam biar nggak sendirian, nemenin buwe sambil nonton TV begitu. Anten gabung di satu. Ayo nanti ki lawangi kayak ngunu, guys. Ayo randu. Rasa buka. Tak kena dibuka ini. Ini buka ini piye? Oh, siset. Ayo, kasih tikus. Kosong juga. Gak pernah dibersihkan buat kalau sholat. Tapi klosone wis dilih dibersihkan. Anak tamu sir sholat mlebu lho serapat sedeng. Ngamben kene ae ya. Oke. Aku ya tak tunggu kene. Sik guys, tak nggae kopi, guys. Ya
Tapi wae aku kula baju karo aku.
Dai wis iso turu lho sore nek kudu turu kabeh. Ditebok ae wis yo kok. Siapan piye? Siap gerak. Kebul-kebul. Wah, sangat-sangat. Apa ana kadang? Restoran yang ngono kuwi. Kae kok sarapan kae. Harapan lho. Nah, gampang masuk angin lek. Gitu kuwi. Lep, saya anget tok. Telat yo. Nyang rambut. Gini, ngaprol gini. Halo. Bagaimana, guys? Ini mau minta rokok, mau isu wis jaluk, saiki jaluk ora isin, guys. Ora usah minta, kowe lek sing nyumet kena disumet, gunane disumet dimot ta. Pokok momot disumet oke, san. Oke, jal. Ora enek. Kok kono ganti oe. Ora enek sing ge nyumet, guys. Gue entek tak tukung gunamu. Petil, guys. Cukup kan, Mat. Melu ora. Melu ora ama. Tani. Apa kuwi? Bawa ke jembel. Gabah. Tani arep nek pale awak ala buritan wis dileh ora, Mat? Ya, guys. Kita lihat bowek saja. Yo pendi wae. Harapan. Ceklek kok ngono. Diwak lagi. Ngoseng-ngoseng terong. Heeh. Wadus. Apa apa? Cili kok. Ki pedes paling iki. Terongnya pedes paling. Enggak ada nyambel. Kakak melu ora. Sing sampean tawali sapa? Kowe kuwi lho. Heh? Sing sampean tawani sapa? Sing sampean tawani sapa? Ndak kowe. Kowe sampean kowe lho. Enak. Enak, Mbok. Enak. Genting rong melek matane awiga neko iki gek nek ora we enggak aku tas ngopi warung entek tak nganu kok lho wis anak-anak sare mikir ketemu jal kan nyala ben piro ya tak sikone susune tak nang ben susu tak mah lah kok ngono ya ini masuk ini lomba pojok ra itu seket untuk bae sopo Berarti jam. Dipiti sik ye. Kok bareng selamatan itu. Pak panas. Dipiti sik ye. Cukup nipet. Udah aku ini pas. Ini nak cepat. Ini gua sik metu sik. Wes ya. Wes ingat tu sik Mario. Sabar. Oh. Bisa lain apa ya? Tapi lemu saya gigi lek ngombe sik titik. Masih terus lemu ya. Ya inilah selamat ini mbok-mboke sarapan selamat bin hadi
kin jaluk kopi. Kowe menjaraki tok. Terus ewang-ewang jaluk kopi neh. Dadi ne lemu mumpung libur. Iya, iya wis. Nang sayan. Arep nang sayan kene bukti jadi. Kono kan selamatan akeh. Kono ora urlodo. Hmm? Apa? Lah yo mbok, biasa dituwe yo. Wes wes temen buat nganu ikilah karo lodo ngono. Ikilah karo dituku lodo. Lodo iki anu, ho. Lodone. Lodone iki slamet. Tahu kore. Aku iki dituku lodo. No, mangan karo lodo kok ndak tahu. Ya iki sing arep dudu lodo. Tapi berarti lak musuh bocah ra bener. Apa botol lingkungnya kelong, mbak nak? Eka Ali Putra ya. Oh. Apa botol pas masih petok? Ditok-tok nih, waya. Lingkungnya renek. Lingkungnya renek. Jadi nih malah nyetop batu reno. Wuh, tanah no, mana kacak belah, kacak kocok. Lu di sini. Dan nih nanggang-nggang di lutok. Dan nih matanya-matanya digodok. Ini susunya ya terlalu. Gue sih dong, ngam sih dong aja. Lebih lah rasih dong, karena orang pula ya punya kok. Malam tahun baru sih dong lah. Sih dong. Ini gunanya, tunggannya aku. Wek, wek, so, suara sama pipi nol. Gue tak mau nyanyi dulu, guys. Nangin aku. Solawatannya. Oh, no, khusus aku dia. Kapan tau solawatan solawatan iso. Nah, melu ya, melu. Tapi iso nih. Dengaknya iso mau. Nggak cokok nih, gembrar damai saya tak mau. Neng endi? Meli be. Lek selapatan lho neng endi? Ngene aku lho. Apa selapatan? Yasinan jadi ning menawi ya iku nang rutin. Dongane aku tahun baru yang ke depane nganu mat. Tahun baru ngarep ben duwe bojo. Gendhe bojo tahun ra wis likur. Dadi dudo. Ya ngono kuwi lho kelan dongane ngono amat kok. Yo. Jo meneng. Iki kancil lek yasinan iki. Selawatan. Ora mesti ki guyon lho wayah kene aku lah tak jaluk ngene ora ndongakne. Leluhurku mesti ki guyon aku jaluk selawatan kon ndongakne aku dhewe iki. Masa wak kantoke ya ngono. Kok tak oleh cewek ngono. Wah. Ora dang rapi lho oleh cewek nyumek oleh tok tenan. Ora rapi. Piye ngene. Enggak. Dengar nih oleh cewek ngurut tak cuma oleh oleh antok. Iya bang bang. Kue nggak rey dudamu kesuwen aja. Dudamu kesuwen. Oke saya setahun bayi. Ya. Mau lihat dudam kesuwen nih yo. Ya bayi. Selawi. Angin. Kapok. Sholat tolera sholat. Aku belum ngelakuin nak nggak kapok ini brilo. Kapok pantai apa? Sholat kencannya. Pantai gue orang gue. Kan jane akeh. Ono kok kurene habis. Ayo ayo. Koyo sing mari kene kasus. Tekane cek urung koyo ancur iki. Bi. Yani siap. Iki. Ya, iki termasuk berarti Yana seneng. Oh iya. Ya iya, musuhnya apa? Wadus. Ya wadus-wadus kita. Wadus gue kenang. Oh tapi misalnya tengah singgih baban. Tapi lah aku gelomanya wadus kayak. Nggak sih, plus aku awalnya wadusnya. Nggak kaji bar, rongsasinya daftar langsung. Oh, bayaran. Gue berangkat dulu. Kartis nih. Kartisnya mertelunya mau lagi lah. Kartis tak sehat. Negatnya adanya Pancasila. Tapi cuman enak nih. Ati sali berugi. Tenan mesti sugih kalau berugi kasih mesti entuk 20 juta. Aku sing ngeplok dhisik lho ya. Lepas tandang. Tapi lek iso plus oke wong awene. Lah iso plus. Jadi dibahas ah. Parno wis ana sang golek duit ya. Enggak mancing. Ya enggak mancing. Mangan roti ngono ae. Sedalane opo? Pokoke kuat lho kuat terus nih. Lah kuate kuat. Bisa plus ya suka bisa uang kan gak pewet gitu.
Iya. Nah, lu belum pergi buat sarapan sama warteg. Enak, Bok. Enak. Alat alon. Baik, daging enggak, Bok. Ya, timbul. Untungnya wis rata. Pengen libur kape ngene ini. Tapi tuh ya. Ini tahun baru tutup kafe yang daerah ini aku Malang ini tutup kok. Apa? Wisata Malang ini tutup kafe ya. Tutup kafe ini sak negara temui. Sak Blitar oleh kok sumbangan personel ABRI campur polisi. Perintah itu kan gugur menunggui. Pokok polisi ini 500, ABRI ini 500. Ya kan cuma menjalankan tugas. Enggak. Blitar ya. Aku teklade lu. Personel. Tulang. Wah neng kini wisata ditutupi kafe mas. Sampai 4 April bar. Habis bar 4 April. Gak nek biasa. Tapi yo mematuhi protokol. Tapi lek sing saiki sik ngengkel lara duwe apa hasil rapid test antigen kuwi yo mlebu hukuman tenan. Mula sakjane pokoke nurut. Ora metu ya ra metu ora bakal ketularan, tapi kuwi kan kebutuhan yo anu lek penting tenan. Kadang ngono ora penting ya Pak. Dolan wong penting dicuci. Saiki wong ra metu piye. Lek jaman biyen bergo wong. Pitung dino pitung bengi ora oleh metu. Kayak asli ini ya nek wabah. Jaman dulu wis enek. Biyen ki taun mangane karak lampu ora oleh limpane. Sing enek internet pokoke sing sak durunge sudah lurus lahir ya ngerti. Taun sudah lurus. Kamu lahir taun piro? 80. 80? Oh. Sama. Ini sudah lurus. 80 koplak. Aku lak diceritani mentek tuwene gampang nyantol, Mat. Pokok ra ulang-ulangan ngono kuwi. Elah soal ulangan iki ngono. Ulangan iki malah penak wong bualan baleni terus malah malah ngerti. Ulangan soal ulangan. Tarik nyuntuh di sini ya. Lah lak kene lho kowe lho. Dabar kowe bae. Beh, aku ya arep lek pipo ngono kuwi, Mat. Lagi garani petil. Wis dadi wis moro rono berarti. Urung aku urung rono. Rono iki lek kita lagi. Gede sapa? Di nono menak ni anu. Piye iki? Ora ade sini. Kowe dilewi. Biasane dengan te. Sing moro ku tak lokale. Selain leser sing kuwi engko ben dilulun, dilulun. Kowe pawon kono sing lawas. Loro to. Kok iki. Sing lawas go pawon mot. Layane sik nganu sing ngene. Ini gawane mari piring kosong. Sambel iki kene no. Sambel lho, coba gimana ini. Isin dak iki. Sarapan mari ngene. Turki. Enggak gelem dilebus ya, Mat. Bangsane iki. Iki dilebat ora gelem dilebus malah murah iki. Iki mbiyen cek 17.000 iki. Tapi nang ndo ya. Ya kok saiki dilebus yo. Bangsane tek metu kok gelem dilebus iki. Ndak nang musuh iki. Tapi kain dia pucang kok ngene. Wong iki ngene. Tuwi pis apa? Tuwi pis mek 15.000. Alah ngukur tingan ya aku ya tak tampani timbang monggo. Wis adem kena ge telesan kok lan. Namanya 15an 10 mergo ketutan liyane gudang ini ra tuku tingan iki. Cari sana tem kan arep. Ya kuwi lak arep nyaman jipuk iku sing 15an iki kuwi udah ping zaman kita tutup. Wah bener kan jipuk. Pare kuwi ngono. Saya mau dikinan di paran uang. Sama deh. Wong delok wong li, wong delok apa jenis? Kayu sono. Sono. Sono ndi? Mbah Ipah kali. Ning ndi kayu sono kene? Wong Mbah. Mbah Ipah nak. Pok yo urung tak. Sono ora nak. Urung tak tuwa urung gale. Urung patek gale urung gedhe. Wes yo. Wis yo sing gedhe wae gedhe. Sono ya. Sing gedhe kok kebul. Kuwi gedhe. Nek duduke enak
kolone emat. Ulane metu. Wong maune iki wis tak ubur. Mrene kan nukil lho. Sikere-kere ngene ya. Ndre pereng gocekan bingung. Aku ki roku arepe goceki si suntene kuwi kejob keplorot. Lha kok moro jebus teko nganune kuwi ngesore. Padahal sadurunge tak ukir-ukir tak tinggal marani kono. Padahal resi lho sing dipikir kok. Heeh. Lha kok lekas ngene moro. Wes ngene. Bentetan kerawang lak ngarani wong tuwa ngono kae. Kepo ya. Wis nek sandi tangan lho, Ndre. Ndre ya ora goceh ngene kok. Kek puwereng kok. Ana te Joni ke modal to kok. Dikom ora di ramu tok. Dene ucul kok. Lah dikom ora apa? Dene ya ucul iki gedhi. Apa? Ndre. Mbok arep nek dibalik nang glek-glek ngene iso. Mergo kan golek golek papanan. Lah ngarep ndak mungkin. Pantang medu. Biasanya nenggen anusannya senggolak metu ngono nggene sumu. Pokoke nek panas. Biasa dipakan lho, ora bingung golek panas. Paling terong jadah nih, Dut. Mana ikan terang. Heeh, terang paling diadahne lho. Nang kusule dadi klek urung gedhi. Wis siap jan iki. Karek ngadahne to. Heeh, arek ngidang jan urung dipindah. Rusak sing keri. Tapi sak is ora. Tapi sak ngesore sing dipanjakne dingi sih. Ora apa-apa, sih ora apa-apa. Malah langsung lilire penak. Tapi lek enggak kepleh rusak iki wis dipindah gak kesuwen. Yo kuwi lho. Heeh, kelemon ning mati ngono. Ora kuwi iki dandanan. Mau ne asline. Nang kono kan disemprot to, Mat. Lek karep ketendang omos sik kupus loro kae lekas lincip ngono kuwi rung lho. Kuwi wis pucuke ngan garing titik ngono. Kuwi langsung disemprot, kuwi nglebreh to. Saya pupus neh. Aku ngimbui wong akeh sing bolong-bolong. Kapan njaluk ibu? Sing rusak piye, Mas? Rusak londo kok. Sing rusak ya enak lah Slawi. Sak encek dingi sing terakhir nek Slawi ya. Lek sing liya-liyane kuwi kan rusak ya biasa ya bandingane limo. Lah nek wis pemajake, Mas. Wis. Ngau gur telu. Entek rusak, entek. Gur telu. Dewes nganu ngono lho. Tapi ibu liyane sing rusak iki piye kuwi sing anu mek sing wite gereteng alung ngono kaya ngono kuwi wis alung kok urat telu kuwi adalah rata panjangnya terakhir aku ya udah 5 ngono ya jane sing saya terakhir diingi lho saloke makso tak alah brodol kowe tak bonggole gereteng barang sik enek sadur ora tamat lho nandur ya bro lemu ana bonggole ke wis ireng ngene kan ngecer nih dadi pas syukur ketok enek wite lho. Lah aku tak titik tenan. Aku nandur kadang. Gara-gara lihat jarani gereten apa sikar ngene, Mat. Kuwi akhire engko wayahe mumuni ngono terus tugel. Wah, delokno. Ya aku iki. Gene saringe wis bolak-balik iki mbiyen winie mutingan iki ora mok ngaru, kok buak. Lah ngono kuwi biasane lak saring didobel. Heeh. Lah sing arep ceklek apa gereten iki didobel. 500 yo gelem, 750 yo gelem. Rembet-rembet naik kancangnya lagi cupuk. Nyapu dong. Gini nanti. Om pesennya di si aku, kono pesen keri yuk. Orang makan mau tandur si. So nandur di si. Mau ke sawah gitu. Keringnya bilang kedok. Nih lah, mau tak nandur dong. Jangan nih mau hitung karo kue dolanan kayo gecek. Gaya cutek ngene, mau hitung kena. Lu turah kan kena. Misalnya nih ini kurang. Gini, oke kok sih sak perapain. Sak perapain dong. Lagi aku pun jual 500 juga gelem kok. Punjulah 500 juga gelem, punjulah 500 juga gelem. Boleh kurang tak jaluk nah ini. Tapi urung iso mindah guys. Malah wis udan. Harus orang dengan arep nang nandur jaya ya sudah. Setahun jaya. Pendak mau. Mate nandure ya bareng jagung kok. Lebih ketiga ngono wis. Nah, tapi nunggu udan. Tapi ya jagung mumpayah panen ketel. Apa nih? Lah ora jagung lho. Payah panen kan. Lah jarimu jagung. Ora jagung. Langsung gulutane langsung lak coklat jahe kaya nang daerah nganu Wonokerto Lawang. Jahe tapi iya mo gelem jahe. Wah aku ora kuwi iso tingkat. Tingkat loro iki ombone nek amene lho. Ngadira. Gulut ha. Cuh. Amo mule aku. Dah dijebol ngene penak bar lak lemah empu. Blendeng jebol tau gowo ta karo cinate sirune. Wah iki lak bumbu-bumbu. Aku ya ini woy cacak sak wet ini aku gowo kok malah sak blok aku
wis dadi. Tapi yang ini mbak namanya guru nang galengan-galengane kok yo panen. Entuk pintar. Sasak dulu aku wis dadi. Dudu ora mulbar nang sak dapur rumah sakku mek nyekipri tapi yo lemu gak mene. Kek 2 meter sitok. Dhewe mene. Bibite ya, Pak. Lah bibite asli. Kuwi corane rubah nganu. Mane dadi cilik-cilik corane lemahe kan ora gembrong, mergo kan gek pelesengane njobo telo cara ditelo. Nek jahe merah. Kayak saiki lara dudu iki kan emang. Oh, godhonge semua apa? Apa pedunane dinyampal ate diparani mek cilik-cilik ya. Mek dinyang 15.000 tibake diparani bakul malang ngono. Jahe iki sing lanang sing cilik. Abang sing cilik. Lae palate njaluk sing golek di. Jahe sing gedhe kuwi jahe kebo. Jahe gajah. Ya makane. Ngan wonge omong ngene lho. Iki jahene jahe apa empret ngono lak omong. Empret malah. Tapi iki bibite apa tapi lak ambune mot. Wah, ugal-ugalan. Lah krosoan sing cilik. Nggone aku pilih kuwi cara tak nggih dhewe mergo apa? Lah wong enek oyote lho, mot oyote diplurut ngono lak ambune wis nggondo tapi lak sing luwemu sing gembel nggih. Ngene to nggone kan enek to mot. Yo kuwi sing tak omongne ngabrak piring. Lah kok ora patek mambu? Aku dhisik bapak dhisik nandur jahe iki sak iki ora patek. Ya kuwi. Lah iki jahe kebo. Lah karep pirang taun. Ya lek bapak kadang lek saiki jare dipanen ndak dipanen. Ora. Godhonge matek jebret ra sih dipanen sak dipanen. Garai larang kan ngene, Mbak. Garai larang ora ngerti ya. Lah saiki sembarangan digawe bubuk. Temu ireng enek bubuke, temu lawak enek bubuke, kunir digawe bubuk. Gen awet karepe. Saiki delon adol-adol nganggo nek enek plastikan sasetan ngono. Iya. Bubuk sembarang. Ini apa dipateni? Banyu ndi? Apa kok? Sopo mateni? Sopo sing mateni? Lha sopo mateni? Apa-apa. Iya. Lha lha, betul, Mas. Ayo. Kedah lu bakno nggo. Oke, guys. Sekian. Lebakno nggo. Jumpa lagi lain kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kai. Gue dah. Udah. Aku leren, kesel. Joko yo dah. Cukup sekian. Joko sik turu. Tiba dari lagi di dundunan Mbak Sari pleset ngeblak dari tiba sutur saya Pak dure dur si an saya tidur cek lor apa setane hijing cungkup kalau dah jauh benar tiba sutur saya tiba saya ini ada mau oke guys sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.